sun sasuwun yang somo sinu moyo winahyo supeng raso jati ditahulun kaki Ronggolawe wisik ingkang dumeling seluning talingan kita kaki iki suarane ulun sang Kaneka Putra ya ulun Bathara Narada abrekencong baru doyong ditegur wong kali judi sapa sing gawe layak kaki aku kutub kumelun gandane ndedeling angkasa jaran jeneng kita alungguh angedeplek ngobong dupa andadekake kemerening kabeh para dewa nganti adi guru ya Sang Manik Maya utusan kelawan ulun supaya prapta ana ing pengarepan nira nanging ulun ora bakal mawujud mung tak suarane sangka ing kayangan Junggring Saloka ditawulun Ronggolawe jeneng kita kepengin nendremke negara Majapahit jalaran Majapahit kena payu-payu ingkang katimbulake dening Purubisma ya menak jinggo nanging kawruhan nira kaki jroning jeneng kita perang mungsuh menak jinggo ora bakal bisa gawe cilakane gedene bisa mateni kelawan menak jinggo jalaran Sang Manik Maya wis duwening jago titah sawantah kinarya kanggo nirnakake menak jinggo ingkang sepisan dene ingkang angka loro kaki kawruhanira kaki Ronggolawe
jeneng kita dikersakake dening Sang Manikmaya kinarya dadi jangkeping para dewa ana ing kahyangan Suralaya. Tak baleni kaki jeneng kita dikersakake dening Sang Manikmaya dadi jangkeping para dewa cukup semono kaki wun bali ning kahyangan. Rama Pikulun Dewa. Rama Pikulun Dewa. Kula minangka dados jangkeping para dewa ing kahyangan Salendra Bawana Ronggolawe sumpah waton bisa nentemake Majapahit sago jangkeping para dewa ing turut garwane pun Kakang Diajeng Mertara sinadong ingkang ana kawigati apa ngenti kang sira milu munggah ana ing sanggaring pamujan nyuwun marang kemurahaning Gusti ingkang Rajat. Kang Mas Ronggolawe awet kula cedhak wonten papan pencian Sumedi. Iya. Jalaran wonten kawigatosan ingkang badhe kula aturaken kalih panjenengan dalem. Banjur kawigati apa diajeng garwanipun Kakang Mertara? Kang Mas Ronggolawe katemben kemawon panjenengan pikantuk nawala Kang Mas. Pun Kakang pikantuk nawala. Nawala saka ngendi diajeng Mertara? Saking Praja Majapahit Cwita Ratu Kencana Kang Mas. Saka ngersane Kanjeng Ratu Kencana Wungu. Cileres. Lah kok dadak nganggo layang-layangan barang. Beber pisan kula boten mangertosi. Lajeng isen-isenipun nawala Kang Iya. Mas. Monggo enggal dipun tampi Kang Mas. Gawanane diajeng. Pun Kakang kepengin ngerteni apa tujuane nawala. Kakang Ronggolawe Dipati Tuban. Kakang Ronggolawe ari tanggalipun tak wisuda dadi senopati ana ing kraton Majapahit. Merga dina iki ana salah sawijining adipati Wurubesna sing bakal gawe geger ana ing Majapahit. Dipati Wurubesna kembaran ya cemertara Kakang tak depani Dipati Wurubesna sing kadipaten lambang merga wani gawe geger ana ing kraton Majapahit. Kang Mas Ronggolawe menawi tinesak menika panjenengan badhe nyaliraken pinangki kaliyan pinak cinta. Kula suwun kanthi sanget Kang Mas Ronggolawe dipun pamit cekap semanten panjenengan ampun banjur pinangki kaliyan pinak cinta. Ora Kang Mas Ronggolawe pun Kakang ngadepi Dipati Wurubesna. Tapi dinggune pun Kakang kepingin mulya ati marang putra nganti. Pun Kakang kemenentem ati ora Kakang Majapahit mewah ora Kadipaten Tuban. Amargi kula dari kalian panjenengan menawi panjenengan
perkara apa perkara Kang Mas Rungkul ame. Katepen kemawon kula nyuwun Kang Mas. Awet kula boten kelilani panjenengan kalian perangan kalian adipati. kowe ngimpi apa perkara kowe Kang Mas Rungkul ame. Anggen kula nyuwun kala wau Kang Mas. Sedaya para kawula saking Kadipaten Tuban. Saring-saring roban wonten tengah samudra Kang Mas. Inten baika. Boten mangertos sisakan pun birahi Kang Mas. Boten angin ingkang ageng Kang Mas Rungkul ame. Nanging Kang Mas Rungkul ame. Panjenengan sak keluarga wonten Kadipaten Tuban. Inten baika kala wau. Panjenengan kasempyok banjir bandang nanging Kang Mas. Sedaya para kawula wonten Kadipaten Tuban saged pikantuk pitulungan nanging emanipun gimana pi panjenengan kasempyok banjir ingkang pun ageng. kakang kasempyok ya cepat terus ora usah kowe gagas ngimpi ngimpi kuwi kembange wong tuwa ora usah dilewes ora usah digagas bagune pun kakang bisa nonton aku nonton aja Jalan kula batos Kang Mas Rungkul ame. Mangkinipun angin kula nyuwun kala wau tumusi. ora bakal musi ini paling aku nih diatur merkoroku Kang Mas Rungkul. timbalono wong sopati supaya marah orang pengaruhan kita Kulo ingkang Kene, sowan kene. banjir wong sopat wong sopat nggih. Kulo wonten dawuh kaget kang sira ndak timbali wong sopat rumaos damel kaget ing manah. Nembe kemawon keng abdi wong sopati iya tindaken kewajiban modene wonten praptanipun Gusti Putri. Pari kedah kula marak sowan ngersa dalem. Duh Kanjeng, lebih wong sopat menapa kaanggep kalamun keng abdi wong sopati lepat wonten ngersa dalem Kanjeng. wong sopat Inggih kula wonten dawuh. ora ketang sekitik kang sira ora duweni kaluputan paribasane duweni kaluputan sak gunung anakan aku nyawang wong sopatimu sak menit mung aku mung kepengin njaluk marang sabyantumu wong sopati Duh Kanjeng, sabyantu menapa ingkang dipun kersakaken sagaduk kadhe nalar lan pamikiranipun keng abdi wong sopati sumadya ngersa penjahan dalem Gusti Adipati Ranggalawi. wong sopat Nggih kula. dina iki panjenenganku kawin sudah dadi senopati oleh kraton Mojopahit ngersani Kanjeng Ratu Hyang Ayu Kencana kangge murakab jangkeping nggonku dadi senopati dina iki aku njaluk sabyantu karo kowe njaluk tulung karo kowe bedolen song-song payung tunggal longgo wong semua Wonten dalem sewu Kanjeng. Boten ateges keng abdi wong sopati
badal dateng dawuh panjenengan dalem babar pisan boten. Ini apa? Nanging katuran pirsa menawi to ngantos pusaka payung songsong tunggul naga uwal saking plangkanipun gedhong pusaka ateges ing Kabupaten Tuban badhe prubuh. Punten dalem Kabupaten Tuban. kula mung dapur hangemutaken dhateng resa panjenengan dalem. Bangsa pati Inggih kula. sing perintah kowe dudu Ronggolawe pribadi. Nanging sing perintah kowe Dipati Tuban Ronggolawe. Mula aja mancai marang dawuhku. Tindake Menawi panjenengan paripaksa keng kados mekaten kula namung sendika hangestuaken dhateng dawuh ngersa dalem Kanjeng. enggal kawiwitan bedolen payung songsong kula Ngestuaken Kang Mas Ronggolawe. Kenapa mencintai pun itu setelah akhir? ini apa wong sopati wong batari marang Dipati Tuban pangapuntenipun ingkang abdi ingkang abdi pun wong sopati boten kuawi bedol ananing pusaka songsong tunggul. yen pancen kelakuan Ronggolawe pribadi kang bedol songsong Menengaken nyumbanggaken wong sopat nggih kula wonten dawuh sakwise songsong tampanono songsong aku tuh rumahan Murugis ngomongan sih. Karyo Basuki dia terus. Karyo Basuki. Sigo kembali. Ibu kira nangis kok seketi. Ibu iki mau mripate lagi nipun nganti nyetok kulus lho. Kok dadak sliramu nusul kelawan ibu lho seketi. Sliramu ra tak aturi cedhak kelawan para putri-putri. Kanjeng Ibu, kula maos kapal sanget kalian Kanjeng Rama Kanjeng Ibu. Oh, sliramu kapan kelawan ramamu? Ramamu iki lagi ndaki kewajiban. Kula sliramu ana ing pedalaman wae kelawan ibu nggih. Mboten Kanjeng Ibu. Kula badhe nderek Kanjeng Rama Kanjeng Sus Ibu. kan. Sliramu bocah wadon. Ojo nganti semusuh kelawan ramamu. Ibu ngeman kelawan sliramu seket. Mboten Kanjeng Ibu. Ojo seket. Kula badhe nderek Rama. Apa wong sopan? kawis sawer kan. Ayo lo
Tengah itu kaya. Menika kula malang wonten tengahing alam duh Kanjeng. Parengaken monggo kula tekaken kondur kewala tugas. Menika pralambang kalamun wonten tiyang pelaku wonten ing dalan wonten kula ingkang malanglang Kanjeng makaten. Iya. Ateges badhe cabar gegayuhanipun. Ora sagrewes. Ayo, Kanjeng lewati. Tiga. Ojo derek lawan Romo badhe Romo iki. Ojo sikek Romo, Wow. menika Iki opo? menika manuk gagak Kanjeng. Iki manuk gak Kanjeng nyamber ono ing sadure mustaka. punten dalem sewu Kanjeng. Monggo kula dherekaken kondur kemawon tunggal. Menika wonten manuk gagak. Teges menika wonten perlambang ingkang boten Sambang opo wong sobat? menawi to wonten manuk gagak kados ngaten. Adat pulpianipun badhe wonten raja pati Kanjeng. Ana kapan? Arep kaloro menawi Babar pisan boten. Kula namung hadapun ngemokaken penggilan dalu. manuk gagak setan iblis singa. Kanjeng Singa. Jadi, ojo tepuri kelawan Rangga. Lagi berat. Rangga kejem wis, ojo. Wis bali kae. Sikene. Tiyang sepuh kula nggih Mang. Ono apa sakwise kang sira pinanggih dening paman Ronggolawe kaya-kaya loyo otot balung susun urip. Masalah samang. Oh, pati nyuwun jawab nggih Mang. Kowe arep njaluk rabi. Lamun kowe njaluk rabi tang ake rabi sapa sing arep mbok boyong ono ing kadhi paten blambang Mboten wonten tiga kawin, namung setunggaman. Ya ayo, kok ditembe cecata kene. Pengaman kepunden kula Mas. Wakil tiyang sepuh liyane wae kencana boten Mas. jika Kula nggih Mas. umpamane kowe ra kelakon jawab karo dia ayu kencanamu sumpah bumi Menawi kula boten kabar ya ayo kecata kula. Kukut jagat kula Man. piye tuh Waduh. Rindu mawon.
Kanjeng Katuran Pirsa menika sumbing panjenengan dawah wonten ing godhong pandan utawi wonten wit pandan. Ayo! Sobat Iye kula wonten dawuh. sumping tumibono ing sadhuwuring pandan. Besok yen ana rega-regane nyaman katelo pandan simping. Suketi, Kanjeng Rama, kula nyuwun. Aman monggo luwe. Ana pangan Pancen kula sampun negakaken. Kula boten mangertosi paman Sinduro gugur wonten ing palagan man. Nanging panjenengan boten lila menawi kula dhaup man. Kula aturi sabar Kanjeng. Kanjeng pangapunten dalem. Katuran Pirsa nggih. aturan perso. Menika kala utawi pustaka panjenengan dawah wonten sainggilipun sela. Kanjeng. Wong sobat Nggih kula wonten dawuh. ageman mah Kutaraja tumiba ana ing sadhuwuring watu utawa sela. Besok yen ana reca-recane nyaman katelo watu kaya jigo. Barangkali kadung Telajaya. Mbatut lurahe. Nggih. Nanging yo aku kelingan Pripun lurahe? panas sewu saka ing ternate. Oh nggih. Coba pundhutake bakal tak rejek panas sewu. Kepareng. Wakon guru ning palagan. Monggo lurahe. Injih kula. Melu memuji supaya panjang aku bisa katon yoyon. Injih. Song-song tunggal naga ngantos kobong. Kenging panahipun. Pinajipun. Kula ngantos kenging panah kula mboten kiat Gusti. Punten dalem sewu. Kula badhe mituntas dhateng panjenengan saderipun sedaya.
kula titip dhateng anak kula Sri Runing. Panjenengan rengga kados putra panjenengan piyambak. Ini kok tidak kerjaan Supardi. Kanjeng Rama. Kowe wani gawe raja pati. Abdi wangsa pati. Boten ingin kula ajeni man. Mati manulit monggo temtokake panjenengan. Ayo Kamanono, aji bodo sing kuning. Iya. Buat iya. Gonggolwe mate iye ponggoyo iki bacot ayo kowe kudu nderek aku bacot take lagu ngono iki Monggo lurae monggo. Kasih
Orang kita kumpul banjir. Ayo seliramu boleh oleh tumpah. Ucap kelawan rapamu bukan tak boleh saling gusti pemberhenti aku. Ayo ya. Wong sing nasa jenat. Saben-saben aku bulan anane becik dene kanca wae. Yo aku kudu jare anak orang duweni wong iku ora. Monggo ora kinane yen iso kuwi metu saka kayuan. Bangun sibuk. Dian mangan. Yen saben-saben aku didolanan becik dening kanca lan. Kae lho damar wulan. Bocah kok ora duweni bapak. Coba ki rasane atiku. Nggih, damar. Kowe aja padha sing kaya ngono kelawan biyo. Ya wis trima ing pandung wae. Yen to kowe ora duweni bapak utawa ora duweni wong tuwa lanang, kurangane apa nggonku ngopeni kelawan kowe ya Damarulan. Sandang penganggo ya ora kurang, mangan uga ora kurang kok yen. Sing tak butuhake dudu kuwi. Sing kok butuhake apa to? Aku mung butuh ngerti sapa bapakku. Itu kowe kepengin ngerti bapakmu. Nyatane bapakmu ya ora ana. Sing ana mung biyong dhewe. Apa sekirane kowe meksa kelawan biyong tole Damarulan? Putune sing bae iki bloko. Ora ketang bapakku iki wong pidak pejaraan. Kene matu ki bale-bale lan basane aku isin. Paton aku duweni bapak. Piye kaya ngene? Apa kelakon saben dina aku mung diece. Timbang aku urip nandang wirang luwih becik aku pateni wae. Pateni ya ya. Yen ngono kowe bojake kelawan biyong. Saumpama biyong ora bloko kelawan kowe. Maksine bakal nginso batenmu dhewe yo yen Damarulan. Iki bae. Itu kowe kepingin ngerti bapakmu utawa wong tuamu lanang. Biyong malah keronto-ronto atine tole. Piye aku ora ngerti bapakku. Aku golek ronto-ronto. Aku ngrasakake sepiro rekasaning atimu sawise kowe ditinggal wong tuamu lanang. Wiwit bayi saiki wis akhir diwasa. Kowe ora ngerti alang ujure wong tuamu. Mbok wis mati, mbok isih urip kowe ora weruh yo. Iki bisa kandha kaya ngono. Menawa wis ditiwantine aku kudu ndoko kelawan kowe tole Damarulan. Sawetara aku tak dongeng kelawan kowe Damarulan. 20 taun kang kepungkur ana perang kang gedhe
ana ing Praja Majapahit. Ingkang sinuwun nibakake Giri Sayembara. Sok sapa wae sing bisa ngentasi karya siji ngendarat Hadipati Ngranti ya kuwi Bandar Subali. Loro yen to bisa mateni ing kono ana ganjaran gedhe. Mula yo ning kono ana pawongan kang aran Kebo Marcuet. Kebo Marcuet kuwi sing mupu sayembarane ingkang sinuwun. Hadipati Ngranti bisa sena amarga saka tangane Kebo Marcuet yo nanging yo Kebo Marcuet saiki dadi adipati ana ing Ngranti nunggak semi kelawan Hadipati Ngranti diwini mbalilo ana ing kraton Majapahit. Kebo Marcuet wis tumekaning pati ingkang sinuwun nganakake bebatangan ana ing Pendopo Agung. Sok sapa wae sing bisa mbingkas karya ana ing Kadipaten Ngranti bakal diganjar. Mula saiki yo Majapahit yang dikebudi dening Sang Prabu Brahmatunjung saiki wis tentrem. Ingkang sinuwun nganakake bebatangan kelawan Paman Patih Maudara. Maudara kelawan ingkang sinuwun kuwi bebatangan kalah kelawan Patih Maudara. Dhewene kalah ninggalake Praja Majapahit. Dhewene lunga muswa yo nganti kuwi nganti seprana seprene ramamu uga ninggalake Majapahit. Satemene mono yo kowe kuwi ora anake wong pidak pejaraan kuwi ora nanging kowe anake Patih Maudara ana ing kraton Majapahit. Wong aku Patih Maudara. Aku ora ngerti dodok seleng bapakmu. Uga ora ngerti papan lan panggonane bapakmu. Wiwit bayi kowe ditinggal kelawan bapakmu ya kuwi Kakang Maudara. Nganti seprana seprene ora ana kabare. Ora ketang aku ora ngerti papan jenenge wong tuaku. Ya Rama Patih Maudara. Ning sak gadu-gaduke nalarku aku bakal mbudidaya. Terus karo Rama Patih Maudara. kowe ora usah goleki Patih Maudara. Kowe goleki wae Patih Harya Jejetan ana ing kraton Majapahit. Harya Jejetan kuwi sapa? Kuwi Patih Lugender. Sedulure Rama Patih Maudara apa? Ora. Sadurunge pamanmu Patih Lugender kuwi diangkat dadi patih ana ing kraton Majapahit. Kuwi jenenge Harya Jejetan, Ger. Yen pancen kuwi dalan aku bisa ketemu Rama Patih Maudara bakal tak aku. Banjur kapan? Aku kudu tumuju ning Majapahit. Yen Jamarulan. Menawa dalan kanggo mulya uripku bisa. Kowe suwana ana ing Praja Majapahit. Cukup-cukup ana ing kematian yo. Ing sakwise kowe ditompo kawan Patih Lugender. Kowe aja lali kawan. Ora. Kowe anakku lanang. Aku ora bakal Kowe tak jaluki ngombe bisa yen wis piyong tempo. Padaku mung kowe. Tunyaku mung kowe.
ngono sultan kae. Dan aku bakal nganti sadangan. Anggonku bakal goleki wong tuaku ya Ramapati Paudi. Roso. Aku saiki bakal tujuane pati Amojo wae. Oh, nanti lu kok samoni tanes. Iku ngaku sarono dolan. Kan ben aku iso nemahi urip mul. Ora-ora yen aku bakal ngalih aku paras. Aku jaluk pamit.